Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi awfa likulli amalin jazaa. In khairan fa khairun wa in syarran fa syarrun. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa zuriyatihi wa ahli baitihi al-dhahirina ajma'in amma ba'd. Para kiai, para ibu nyai, sesepuh bini sepuh, tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh adat, pejabat pemerintah, Bapak Ibu warga Desa Mbacem, Kecamatan Ponggok, Dusun Upus, Yang Mulia Bapak Kepala Desa beserta jajarannya, segenap pengurus Nahdlatul Ulama dalam segala tingkatan, pengurus muslimat dalam segala tingkatan, berkenan rawuh ingkang kula sampun mireng asmane, alhamdulillah nembe semerep piyantune Mbah Yai Mahmudi, ugi ingkang kula hormati grup sholawat sedaya mawon ingkang seragam, ingkang boten seragam, ingkang kula hormati dalu menika sareng hadir dalam rangka nasyakuri dua peristiwa agung, yaitu nasyakuri kemerdekaan, ugi nasyakuri dinten kelahiran baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi rawuh kita beto barokah maslahah, beto hasanah fiddin wa dunya wal akhirah. Sholawat ma'asalam mugi tansah kunjuk wonten ngarsa dalem Rasulullah. Rasulullah sampun mulang kita supados urip kita barokah, selamat donya ki selamat wonten akhirat. Kula sowan saking Selopuro dipun timbali kapurih nderek-nderek sekedhik nambahi jangkepi genepi hajat panjenengan. Malam hari ini hajat panjenengan pengajian umum dalam rangka memperingati Maulid Nabi bersama jamaah Yasin Jumat Legi Mbacem Barat. Bapak Ibu ingkang kula hormati, kula sering medal Mbacem lek ngaos dateng Pare, ranten lek medal ngelegok niku dalane ewet. Semerep anek masjid kok apik ki jane sing bangun sapa to aku. Nggih, kerep roh mobil panter kiri wariwi. Kita sapa to kok panter kabeh nek tulisane iki ya Allah. Tibane gadane Pak Haji Mahmudi nggih. Ya Allah, pancen awake dhewe iki bakal mati. Lho, awake dhewe iki bakal mati lho yu. Sugih mati, melarat yo mati, pejabat mati, rakyat yo mati, wong terhormat mati, wong terjahat yo mati, pinter bal-balan yo mati, pinter ngondolan yo mati. Presiden mati, pengamen yo mati. Pak Harto kurang hebat piye Pak Lurah? Jadi presiden 32 tahun. Waktu Pak Harto jadi presiden, sapa to sing ra wedi karo Pak Harto? Lara ki lho yu ditunggoni 30 dokter paling hebat sak Indonesia. Ning njaba rumah sakit ditunggoni pasukan pengaman presiden. Ewa semono malaikat maut mlebu sitok ndane sing mati Pak Harto. Lho Pak Harto lo mati pemeneh kami tuwa. Teko para wong iki. Lho tenan lho, wong paling sehat sak Indonesia mati sapa? Menteri Kesehatan. Pak
Pak SBY ki duwe menteri jenenge Menteri Kesehatan jenenge Endang Rahayu Sedianingsih. Wong paling sehat sa Indonesia. Arep turu ngomong di kesehatan, tangi turu ngomong di kesehatan, sampai turu lo ngimpi nyuntik, mati. Winginane ning Selopuro enek wong di apotek mati yo. Duwe apotek lo mati. Duwe apotek. Diomongi mek mendelik Duwe apotek. Lah iya, ngono ki mek lara darah tinggi lho kok yo mati. Alah. Lho wong paling rusa sak Indonesia mati kok rusa. Mbah Marijane mati, pemeneh Mbah Tumijan mati. Gak kabeh iki bakal mati. Lah wong mati iki tibane lek wis mati butuh 3 perkara sampeyan eling-eling. Aku panggih Mbah Kaji Mahmudi terus paling pengen matur iki. Wong iki lek wis mati butuh 3 perkara. Siji butuh tinggalan. Mergo wong iki lek wis mati karo Allah sing dibales orang ngamal ngibadah tok, tapi tinggalan-tinggalane ya dibales. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa asarahum. Aku ki sing nguripi wong-wong sing mati, aku sing bales kebaikane wong-wong sing lakoni kebaikan. Ora mek kebaikane tok, wa asarahum lan tinggalan-tinggalane diwales. Lho tenan, sampean ning kene rong enek masjid, sampean bangun masjid kok sampean mati, kok masjid ki jek urip, sampean koyo wong urip mergo masjid iki dadi tinggalan sampean. Jadi wong elek ditinggalan kaya ora mati-mati. Lah piye masjid dike salat sing mati ki ora salat oleh ganjarane salat tok. Pokok duwe leres Pak Haji Mahmudi. Duwe tinggalan kaya ngono. Iki sing wakaf musala ki. Iki sing wakaf tanah kok ampun sedo, kak kaya wong urip to. Lah nyapa lah musala dike salat dike jamaah sing wakaf ki oleh ganjarane salat ganjarane jamaah kok. Aja kok terokne to aku sing muni nyapa awak. Sing haji ki aku kok wow. Ditenan lek iso awake ditinggalan. Mergo lek ditinggalan iki ketoke mati, tapi hakikate cek urip. Lho ning donya ki enek lho ora lho umpama sampean karo malaikat ditawani, mau enek sing donga muga-muga umur panjang. Ora lho sampean cara nek malaikat takon, "Yo kowe umur dawa karo umur cendhek milih endi?" Milih endi sampean? Senengamu mesti dawa. Senengan pomo ditakoni karo malaikat umur dawa karo umur cendhek milih endi? Wis lek pilihane 3. Umur dawa, umur cendhek apa ora mati-mati? Milih endi? Lho apa enek wong ora mati-mati enek, mati mek ketoke, hakikate jek urip enek, Pak. Sampe nek tindak teng Kutha Blitar enek makom iki jenenge makom Insinyur Soekarno, presiden pertama kuwi. Pak Karno ki Pak Lurah mati mek ketoke, hakikate jek urip. Lah nyapa? Lah bendina nampa tamu kok. Lho Pak Karno ki tibane jek urip, lah nyapa tamune akeh kok. Lho, Pak Karno ki mek ketoke sedo, hakikate jek urip. Lho nggih, tamune teko Blitar, luar Jawa Timur, luar negeri. Pak Karno ki pun sedo, tapi bendina nampa tamu kaya wong urip. Lah awake dhewe urip ora tau nampa tamu kaya wong. Iki urip to apa mati iki? Tapi ora tau nampa tamu. Pak Karno ki lho wis mati pun sedo tapi bendina dibahas wong kaya wong urip, Pak. Lho nggih to cah SD bahas, TK bahas, SMP bahas, SMA bahas, kuliah bahas, pos kampling, warung kopi, perapatan bahas. Pak Karno ki pun sedo tapi dibahas wong kaya wong urip. Lah awake dhewe urip ora tau nek sing bahas kaya wong nyane mati ompo uyip. Nek uyip kok ndak enek sing bahas. Lek mati kok tukang entekne berkat. Pak Karno ki pun sedo tapi fotone didol payu. Wis tulung sesuk awakmu foto terus gedhekno dolen.
Lho elek ning donya ki wong hebat iki jan ora mati-mati urip. Sampe nek tindak teng Jombang nek makom jenenge makome Gus Dur, kuwi lawange ditutup sing pengin sowan ya Allah. Gus Dur iki jan kaya wong urip lho, tamune kira pedhot. Sampe delok tindak teng Jombang. Lho tenan gek kabeh rono ki nahlil, atik sitoke rungokno, mulih ra enek sing digawani berkat. Jajal awakmu sok ben ngenekno sewon ngono terus tanggamu undangan mulih ra kok gawani berkat oleh viral ning TikTok awakmu. Kuwi lho wong hebat tenan iki, Pak. Lho nggih. Gus Dur ki yo tak critani. Ning makom iki enek kotakan niku ceritane tiap bulan ratusan juta. Untuk apa? Semua diinfakne ning yatim piatu. Beh. Lah wong sedo kok iso sedekah iki lho. Jan kaya wong urip. Lah iku urip kok pelite masalah. Iki jane mati apa urip? Lek urip kok ora tau sedekah. Sarungku ya kudu mlorot itu. Ora aku iki kiai jujur. Nek mlorot ya mlorot tenan. Dengke Gus Dur iki masyaallah Pak jenengan nek tindak ning Ampel jutaan orang itu hidupnya wasilah Sunan Ampel. Sampeyan delok nggih, mulai bakul panganan, bakul jilbab, baju, sarung, walah renor sajadah, bakul panganan, tukang becak, sopir elep, sopir bis perhotelan, jutaan orang iso urip lantaran Sunan Ampel. Sunan Ampel ki pun sedo tapi iso nguripi jutaan orang, Pak. Jan masyaallah enek wong ki mati mek ketoke hakikate jek urip. Enek wong ki ning bacem ketoke urip ning hakikate. Ya Allah. Aku kadang yo mikir yo jane kowe ki Lukman iki urip apa mati aku ngene. Lek urip iki yo ora nyapa-apa. Lek mati ki kok yo enek berkat piro entek. Lho lek ngono lek iso wong bacem iki lek iso urip terus gak mati-mati piye? Ya siji kuwi malah duwe ting. Lho sampean iki lek duwe tinggalan mek ketok mati, hakikate jek urip lho. Teng mriki rong enek TPQ, sampean bangun TPQ, sampean sedo kok TPQ jek urip, sampean koyo wong urip. Pak Haji Mahmud ki ngrintis pendidikan kaya ngono gedene iki. Ngapunten Pak Haji, ngapunten. Lek sok jenengan sedo, ngapunten lho Pak Haji. Ngapunten lho. Lek sok jenengan sedo, ngapunten lho Pak Haji. Sok lek jenengan sedo. Wonge mung weleng ae. Jenengan kaya wong urip. Lah piye enek cah sekolah ribuan nang lembaga pendidikan Pak Haji Mahmud kabeh belajar Quran. Padahal Kanjeng Nabi dawuh sak huruf iki ganjarane 10. Jenengan nek maos alif lam mim niku 30 kebaikan. Lha terus berapa kebaikan sing ditampa karo orang yang mendirikan lembaga pendidikan, Pak? Ya iso malaikat ora iso nulis iki. Ngono ya enek liyu sing ngene yo. Wong ki lek nglakoni apik dicatet ning malaikat sebelah tengen. Lek elek nglakoni dicatet sebelah ngono piye nek biyen ning pondok anu awakmu lek bareng lakoni barang elek ngenek-ngenekno. Lah nyapa? Malaikat ben ra iso nulis kon ngene-ngene iki. Dadi lek bareng ngrasani ngene ayo. Malaikat ben ra iso nulis. Kan wangel nek nulis piye ngene iki. Lho nggih mula awake dhewe iki lek iso urip duwe ting. Mula Sayyidina Ali dawuh la khurriyata illa biddin. Niki cara makna jembare. Luwih jembarne. Ora aran merdeka kejaba kelawan nglakoni kebaikan. Ora aran nasakuri kemerdekaan kejaba kelawan nglakoni kebaikan. Ngene lho. Kemerdekaan ini kan tinggalane para pejuang to, Pak. Jenengan iki lek nglakoni ibadah apapun niku wong sing merjuangne tanah Bacem iki oleh ganjarane, Pak.
Mula karo Sayyidina Ali didhawuhne, sampean iki lek nasakuri kemerdekaan kudu kok lakoni dengan kebaikan. Mesakne sing memperjuangkan ini lho, mersakne sing duwe tinggalan bangsa ini lho. Mula malam 17 Agustus ayo nang masjid tahlil, nang masjid gawa berkat, syukur lek khatmil Quran, nasakuri orang-orang yang telah meninggalkan kita koyok ngene iki lho, kemerdekaan iki lho. Yo. Mula lek iso nasakuri kemerdekaan ojo nglakoni maksiat. Menangis yang meninggalkan bangsa ini lo nangis, Pak. Lam yaskurin nas lam yaskurillah. Wong ki lek ra matur nuwun karo wong, kuwi ra matur nuwun nang Allah. Awake dhewe kudu dimatur nuwun karo pahlawan. Mula lek nasakuri harus dengan khatmil Quran, sedekahan, nggih sholawatan. Nyapa? Sholawatannya apa? Malam 17 Agustus nasakuri kemerdekaan. Ojo malah kok tasakuri karo he a he a he. Ini enak apa he a he. Mula nuwun sewu ngapunten, kula mek ngelingne jenengan manut monggo mboten monggo. Kula mek wedi besok ning akhirat aku diarani wong tukang ngomong tapi gak nuturi. Lek enek tarian kangge Agustusan, sampean yakin itu untuk maksiat, tolong jangan bayar. Ngapunten, Pak. Endi artine? Loh, tenan. Aku gak anu lho. Anu Pak Lukman, nek nasakuri kemerdekaan dengan olahraga. Lho, olahraga itu perintah agama lho Pak Lurah. Ayo ngenekne balapan karung, ayo ngenekne panjat pinang, olahraga. Ayo melatih kedisiplinan, dienekne apa lomba baris berbaris, monggo. Ayo ngenekne karnaval yang bertema kebaikan, bertema kebinekaan, bertema pembangunan, monggo. Mesakne pahlawan iki lho, iki tinggalane para pahlawan ya yo. Mula diarani pahlawan iki saka tembung pahlawan. Jadi sing betul ini pahlawan bukan pahlawan. Mergo dalam tatanan bahasa Indonesia akhiran wan ini menunjukkan makna banyak. Hartawan banyak hartanya. Karyawan banyak karyanya. Wartawan banyak pahlawan banyak pahala. Sing ngelek ki Taiwan. Mula aja luwa ning Taiwan, ning kono akeh. Loh, lah ya lek wani akhir Indonesia para ya akhiran menunjukkan banyak para ya lek Taiwan ora ya oke. Nah ini iki sing mulai kok Taiwan batin cangkem ngono. Nuwesu kesindir. Lho nggih. Bu, nasakuri kemerdekaan harus dengan bentuk mergo iki tinggalane lho. Mula pahlawan ki hebat karena duwe tinggalan iki lho. Mula Pak Dirman hebat, Pak. Mergo dia memperjuangkan Indonesia, Pak. Sampai ditandu kuwi lho, Pak. Paru-parune sing sitok iki rusak. Abai Gus Dur ki hebat jenenge Mbah Wahid Hasyim. Karena apa? Beliau termasuk panitia perintis kemerdekaan Republik Indonesia. Lho wong ki lek iso ditinggalan, mula Pak Wahid Hasyim itu hebat, Pak. Ngono lho. Gus, sugeng rawuh. Ngono lho. Duwe tinggalan. Duwe tinggalan. Mula aku lagi pesen panitia, ibu-ibu saleh ngarep. Soalnya sing nek jak guyon iki kene. Ngene iki nek lah. Menang. Mula aku ndak nene. Nek kene mening. Kene jak ngaji meneng. Terus kene jak ngaji meneng bar terus ilang. Nek kene mula aku ngaji ngapunten Bu. Kula ngaji lek nek wong nyaut demen. Karena berarti sama nyambung karo aku.
Lah sing biasane gelem komen iki blok kene iki. Ini nak nyopo. Ngono nyanyi iki kok nyeleh mburi ae kae ning ngarep. Oh, ayo lek iso awake dhewe urip ning donya duwe ting. Mula ngapunten kula kok ngelem mboten. Kula iya termasuk wong hebat lho Pak Haji Mahmudi. Ngapunten Pak Haji. Tenan iso duwe masjid, duwe lembaga pendidikan. Engko mek ketok-etok sedo hakikate jek urip. Ya tenan penting. Mula anu Pak Lurah, mula saiki nek koperasi merah putih karepe Pak Prabowo lek mati kan ben ditinggalan. Sak Jawa Timur iki desa 8.500. Bioh, lek Pak Prabowo mati ditinggalan kaya ngono kuwi lho. Mending anggitmu kuwi lek payu. Hendak ayu yang ngentekne duwe eneng kaya minggo. Nah, sebagai warga negara yang baik kita tetap mendoakan mugi-mugi Koperasi Merah Putih membawa keberkahan. Tetap kita harus mendoakan. Itu jane karepe Pak Prabowo ya apik. Ning kadang kuwi ya bingung ning Jember nek Koperasi Merah Putih ki ning ngarep kuburan kok. Aku ya mbaten tetep ning tuku tok. Nah aku winginane. Lha kula winginane ngaji teng Bojonegoro Gus. Lah kok nek Koperasi Merah Putih ki ning tengah alas. Lah terus ning tuku apa? Winginane ngaji ning Magelang malah ning pucuk gunung. Lah terus kok ning kono terus ning tuku. Winginane ning Tuban iki ngono dalane iki cuwilik yu mobilku ki lho. Wih kaya gak patek sedeng. Ning tengah sawah. Lha kok nek Koperasi Merah Putih. Lah terus ning tuku. Tapi ya tetap didongan. Lho Pak Prabowo ki apik lho karepe lek mati ben duwe tinggalan, ngoten lho. Lho nggih, mula kula sering kali matur jenengan boleh berbeda pendapat kalih kula. Pak Harto iki diangkat jadi pahlawan nih kadang tak ngen ya pantes. Sebagai manusia dia juga punya kekurangan. Pancen tuwis sabdane Allah wa khuliqal insanu dha'ifa. Manusa ki gak enek sing sempurna, manusa ki lemah. Saman golek manusa sempurna ora petuk. Wis tak sapa ae wis. Mula duwe bojo aja pengin sempurna yu, bojomu duduk malaikat. Lek enek kurangi sabarono, lek enek lebihane syukurono. Saman golek wong lanang sempurna nak petuk. Saman yo ngono Pak, bojomu duduk widodari. Lek enek kelebihane syukurono nek kurangi sabarono pancen manusa gak wong lanang kok pengen rabi golek wong wedok sempurna tak jamin dadi bujang lapuk awakmu. Daneme ora patek apik njaluke hafal Quran. Anake anak tunggal, anake wong sugih. Mara tuwane lara-laron. Kuwi wong apa lho kuwi aku. Nggih. Artinya gini loh, Pak Harto ki ya manusia biasa punya kekurangan, tapi dia punya kelebihan yang mungkin tidak dimiliki banyak orang. Ninggal, Pak Harto ki ninggalnya masjid niku katanya 999, Pak. Jenenge Masjid Yayasan Amal Bakti Muslim Panca. Niku tinggalane Pak Harto kuwi, Pak. 999. Saya tidak bisa membayangkan dari masjid kabeh ke jamaah. Ya Allah, oleh ganjaran piro Pak Harto, Pak? Karena man dalla ala khairin mislu ajri fa'ilih. Wong ki lek merintis satu kebaikan, maka dia akan dapat pahala seperti yang melakukan kebaikan. Hebat loh Pak Harto. Lah terus sing tukang ngelok-ngelokne Pak Harto ki lho terus duwe tinggalan opo? Aku nek ngono tok. Ngono Kang Amin naisnya tinggalan aku yang ngono Kang Amin nais lho. Sing tukang ngelok-ngelokne Pak Harto duwe tinggalan Nah iya. Iki mesti bojone RT iki mesti kan. Lho wani nyaut kiai lek bojone RT apa wani? RT. Layak nek kudunge bluntang-bluntang.
Itu kuning cilik yo ngono kuwi. Oh, apik ketok iki. Lu marang. Eh? Eh. Lurahmu buweneh nggih. Ya Allah, aku nang ngaji ning Kediri lurahe wedok. Puh, aku mulih disangoni tak wong yo. Padahal lurahe wedok. Mosok lanang ra nyangoni. Lho tenan. Tol Jagorawi tinggalane Pak Harto niku, Gus. Puskesmas iki pirangane ewon Pak niku tinggalane Pak Harto. SD Impresi sekitar 150.000 tinggalane Pak Harto. Pak Harto ki wong hebat, Pak. Ya dibalik dia manusia biasa. Kalau diangkat dari pahlawan ya kadang ya setuju pancen ya tinggalane oke. Tawake dhewe sitok ora duwe tinggalan masjid. Duwe yo. Pos kampling ora duwe tinggalan pos kampling tenan. Tenan. Pak Harto ki hebat. Pak Jokowi kadang tak pikir ya hebat lho. Kula pun ngambah kok Mbah Yai Mamudi. Mulai teko Palembang sampai Bondowoso itu Bondo niku. Niku tol niku ya rintisane Pak Jokowi lho, Pak. Wis tak liwati kabeh. Lho apik lho Pak Jokowi. Tinggalane ya akeh lho gitu. Saiki gawe apa ibu kota. Ben karepe ya ben duwe tinggalan. Ngoten lho. Lah terus Roy Suryo ditinggalan apa jajal? Sing tukang nukari Pak Jokowi gini, ya Masya Allah. Siapa mau tinggalan ompreng gitu. Nggih kula iki jan nelowongso, kadang aku tahun duwe menteri iki gak apal Indonesia Raya iki ya sitok niku lho. Kula kadang sampe ya Allah aku tahun duwe menteri gak apal Indonesia Raya. Terus nasionalismemu lho di mana kadang. Bu. Lek iso awake dhewe duwe ngono. Oh ning kene rong enek majelis yasinan. Sampeyan ngrintis majelis yasinan, sampeyan sedo. Kok majelis yasinan jek urip, sampeyan koyo wong urip. Mergo majelis yasinan dadi tinggalan sampeyan. Ning kene rong enek majelis utuk umpamane. Heeh, sampeyan ngenek ning kok mati ning alam kubur ndiasmu tutuki karo malaikat dino. Iya. Lah mula awake dhewe iki tenan lek iso wah masyaallah lek iso duwe ting. Lah piye ampre iso ditinggalan ya berjuang to. Ben duwe ting. Nah berjuang iki dawuh Allah sak mampune, ibadah ki sak mampune, sedekah ki sak Pak Haji Mahmud mampu bangun masjid, ya bangun masjid pancen mampu kok. Lah lek sampean gak mampu, aku lek kon bangun masjid kok Pak Haji Mahmud gak mampu, Pak Lukman. Lah mampumu apa? Nyumbang masjid 10 sak semen. Ya bantuan. Selama 10 sak semen ki cek mancep ning masjid, kuwi dadi tinggalan sampean. Bah kula lek kongkon apa ki jenenge nyumbang semen mboten mampu, Pak Lukman. Lah mampumu apa? Mampu kula ngewangi masang boto pun mboten usah dibayar. Kula mau sing masang ni boto. Masang boto. Kula lek kon masang botong ben saged Pak Lukman wong wedok, duit ya ora duwe. Lah terus isomu apa? Ngeten mon Pak Lukman. Ha, bener. Iki anu, janganane gondrene ae aku sing masakne tukang-tukang. Ya wis masakno pancen berjuang ki sak Sampeyan mampu gawe TPQ, gawe ya TPQ. Tapi lek gak mampu aja gawe. Kula lek kon gawe TPQ mboten mampu Pak Lukman. Lah mampumu apa? Mulang TPQ. Ya wis mulang. TPQ iki jek urip sampean koyo wong urip. Tapi lek gak mampu mulang aja mulang, bingung nih bocah-bocah malan kowe. Maca Fatihah kok giril migdu ki lho apa enek to. Giril migdu bi alaihim wala tatallin. Kok malah tol barang ki apa ya. Kula niki tenan nek kon mulang TPQ mboten mampu Pak Lukman. Lah mampumu apa? Kula mampu kula gaji guru-guru TPQ. Wis gajian sak Lho kula ki mampu kula berjuang ki lewat omong. Ya omong. Lha pancen iso ku. Sore mau acara manten ya omong, bengi iki ya omong, sesuk ya pancen iso kula omong Pak Lurah. Tapi nek sampean gak mampu aja omong kaya aku. Kuwi kok malah bingung nih sing ngrungokne.
Aku lek kon ngomong kaya Pak Lukman, kaya ceramah kaya Pak Lukman ndak mampu. Lah mampumu apa Pak Lurah? Nyangoni Pak Lukman sing ngomong. Ya sangonono. Sangonono. Badine Pak Lurah eleh tibane menggoke rono. Eleh wong tinggokne rono panggah ra paham. Aku wis paham lagi munggah wis ngomongin danane entek. Ora aku lek njaluk sangu kok. Wah, ge munggah mboten gadhe. Tenan, suka-muka Pak Lurah panjang umur nggih. Amin. Terus pun ping 3 nggih. Ping kalih jeng ben maju malih. Nggih, wis ora wis genah. Pengen jenengan lek pengen dadi lurah resepe 3. Siji sing sregep becek. Lho tenan, sampean ora usah ngedum dhuwit andel pokok sregep becek. Kowe milih sapa yu? Ya Pak sinten namine? Pak Slamet. Aku sunatan morong, aku mantu morong. Winginane aku sewon ya. Milih sapa? Pak Slamet. Tenan Pak Slamet nomor 2 sing sregep nglayat. Dadi lek iso rawuh dhisik, pendosane sampean pikul dhewe, Pak. Amune sapa? Jaman ninggale bapak. Pak Slamet iki mikul pendosa dhewe ta. Aku lek kon liya kok Pak Slamet emoh aku dhewe tenan, Pak. Wis kok sing sregep becek, 2 sregep nomor 3 sing blater, gampang plengah. Cilek sajake gak enek pendamelan, ayo nyangkruk ning pinggir dalan karo plengah. Gampang dadi. Sapa muni gendeng ngono? Hoi. Kok blater kok gendeng. Ayo ditinggalan nggih. Mula tinggalane para pahlawan jangan kotori dengan kemaksiatan. Tenan. Aja tenan mesakne para pahlawan. Mergo ngene lho dawuh kitab niku. Niki lek kula niki napa dawuh Kanjeng Nabi napa mboten kula kesupen, tapi kula maos piyambak teng kitab Ar-Ruh namine. Niku nek dawuh tu'radu a'malul ahya'i 'alal mauta. Barang-barang sing ning donya iki diketokne ngene wong sing wis mati. Jadi pahlawan ini semua tahu nek ndelok dawuh niki. Apa yang ada di negara ini pahlawan itu tahu, Pak. Jadi wong ning alam kubur roh kene gak roh kono, ngono lho. Kuwi dawuh Kanjeng Nabi napa dawuh niku wonten dawuh ngoten niku. Dadi wong ning alam kubur iki roh, pahlawan iki roh. Fa in ra'au hasanan farihu. Kok para pahlawan roh? Hasil perjuangane dhek. Kuwi masyarakate kok nglakoni kebaikan, mereka farihu. Seneng. Jadi malam hari ini pahlawan ki seneng karena ning baca nek nasakuri kemerdekaan dengan bentuk ibadah jenenge sholawatan, jenenge pengaji. Seneng. Tapi fa'in ro'ausu'an kok roh warga bangsa ini melakukan kemungkaran, nasakuri kemerdekaan kok dengan kemungkaran. Mereka akan menangis, mereka akan bersedih. Bahkan mereka juga berdoa, Allahumma raji'anhu, ya Allah kembalikan ke jalan yang benar warga negara bangsa ini. Mula ngapunten Pak Lurah, ojo sampai kemerdekaan dikotori dengan korupsi, Pak. Aduh, insyaallah. Mesakne pahlawan yang berjuang iki lho. Wis diamanahi negara ora kangelan berjuang. Mbok diamani jadi pejabat kok malah korupsi to. Ndahne nelangsani para pahlawan. Mula kula setuju karo Pak Mahfud MD, koruptor itu dihukum mati. Mesakne sing berjuang niku. Sapa muni cocok? Kareng bojone sing bludang-bludang iki. Lho kok enek lho pejabat korupsi emas 75 kilo lho. Makan bergizi gratis lho kok dikorupsi karo ketua BGN iki. La ilaha illallah. Negara iki kadang nuwun sewu Pak Lurah, kula kadang sampe mikir, MBG niku lho, makan bergizi gratis. Niku kira-kira lho Bu, kula tak panggil panjenengan. Setiap hari putra panjenengan entuk sak bungkus to niku.
Niku cara didolno 15.000 payu ora niku? Gak payu. Wis 10.000 payu ora? Wis tak krusne 10.000, Pak. 7,5. Wis tak ge 10.000 larang. Jadi sing mlebu teng anak jenengan ki mek 10.000, Pak. Tapi proses pembuatan makanan senilai 10.000 itu habis 100.000, Pak. Lho kuwi jane dingen sedina 10.000. Kuwi lek saulan kami 300, Pak. Lek cara kula lho, tapi wong kula ki wong bodho. Karuan transferno ning ngene mboke, mbok iki anakmu masakno sedina 10.000. Kuwi malah selesai. Lho kuwi mubeng-mubeng kuwi danane sak pira kuwi, Pak? Mulakno akhire triliunan teke. Mergo terlalu banyak proses. Dagi tuku sandal jepit, kuwi tukune ning Jakarta, Pak. Padahal mek sandal kan gak cocok tuh. Lha wong mateni semut kok karo perkul iki lho. Ora yo biayane tuku perkul iki lho. Lho nek ono lho mubeng. Lha ini rawan untuk korupsi, Pak. Ini rawan banget. Mulai akeh sing protes, pancen yo nilainya mek 10 lho, tapi mubenge iki lho biayane entek 100.000 kok. Padha karo mateni semut ngangge. Loh, Masya Allah. Mbah anaknya moyang ya ndak iya. Mulai akhirnya sakniki Pak Lurah ya susah mergo ya duit entek. Dek kadang ngono ki ya komah ya ora dipangan kok karo ning sekolahan ki ya ora dipangan kene wong ki. Lho nggih. Dek sakniki karo mbiyen iki beda. Mbiyen ki jaman cilikane awake dhewe mulai sekolah ibuke takon, "PR-e apa?" Saiki ora mangane lauwe apa? Mau lauwe apa lak ngono ta? Malah saiki niki nek kabar terbaru, MBK ini ndak oleh dibawa pulang, Pak. Takut ada apa? Takut keracunan. Pancen sing hebat iki panggah berkat kok tak pikir. Sing jarene makan bergizi gratis ki ya berkat iki lho. Nggih napa nggih? Mula MBK karo berkat ki hebatan berkat. Mergo nyapa berkat ki siji halal, mergo disedakoi nomor loro nek dongane. MBK iki didongani apa ora? Nek berkat. Mending mulai untuk berkat sampai gak kepangan. Eman-eman mergo darani berkat iki saka tembung barokah. Ku lek dipangan anak dadi daging sing munggah ning utek sing Lho. Sampeyan nek pengen di anak uteke cerdas sing kerep dikek manis go berkat, Pak. Duh. Sampeyan kok ora percaya to jikane. Kula sering kali cerita Gus Qayyim. Indonesia ki duwe orang hebat jenenge Profesor Dr. Kiai Haji Said Akil Sirat. Iki sempat viral omongan kula. Wong pinter tenan. Alumni Lirboyo, alumni Umul Qura. Ya nggih, bahkan kula sering kali matur PBNU gonjang-ganjing sampai hari ini ndak selesai itu karena ditinggal karo wong hebat jenenge Profesor Dr. Kiai Haji Said Akil Sirat. NU itu belum siap ditinggal orang hebat seperti Pak Said Akil Sirat. Mula rawat terus Masya Allah. Masya Allah. Muga-muga didongakne sok ben ning Jombang enek pemimpin PBNU sing barokah nggih. Ya Allah, lek iso aja sampai jatuh 2 kali dalam lubang yang sama lah. Sing winginane ndadekne ruwet-ruwet wis lek iso wis inggir ae lah wis. Wis kembali neh umpama sing ruwet dadi wis mesti isine mek dendam karo sing ra dadi winginane wis gak tepak. Lah Pak Said Akil Sirat ki abahe jenenge Mbah Yai Sirat. Ditakoni, "Yai putrane jenengan kok hebat banget iku napa resepe?" "Anakku sering tak kei maam sego berkat." Iyalah. Lha kok ngoten Yai, siji halal mergo disedakoi nomor loro didongani. Lek dadi daging sing barokah, lek munggah ning utek dadi utek sing cerdas. Anakku ki cerdas mergo sering tak kei maem sego. Lah wong bacem saiki lek entuk berkat gak kepangan, sesuk dipakakne pitik, mula sing pinter malih pitik. Ki lho MBG iki tenan, kalah karo sego Mula jenengan entuk berkat juga kepangan. Mula tak peseni diling-iling. Sampeyan ki yo lek tanggamu slametan tulung lek adang disudo. Engko lek entuk berkat ben kepangan,
kadung disuda tibane gak di lah berkat barang ki aja dirubah entah talah lek iso panggahno mah mesa niki wis dirubah mulih genduren isine lengo klentik rasmi wah anakku iki kok urip kecilik aku mulih neteng berkat bah berkate nyoh lho bah kok lengo klentik ombenen aku lho apa gak oleh to berkat entah sing ngomong gak oleh sapa wong sedekah ki mateng ya oleh entah ya. Tapi jenengan ngrubah tradisine wong biyen. Ket biyen nek jenenge berkat kuwi mah. Lho apa nek tuntunane yo Pak sedekah ki rena loro apik mateng apik entah. Sing mateng sampean dikelompokne tuku wedhus, dibeleh, dibeteti, dimasak mateng, disedekahne mateng niku jenenge akikah. Akikah ki dido mateng. Sing entah sampean tuku wedhus dibeteti, dikreseki dido mentah niku jenenge kurban. Dadi agama mulang sedekah entah kurban, sedekah mateng akeh. Lah wong bacem ki wong sing taat agama, akhire sedekah dibagi loro, tiru-tiru agama. Siji apik entah, loro apik mateng. Sing entah jenenge nglayat. Nglayat kene nggo barang mateng apa barang entah? Cara nggawa soto oleh ora? Oleh nyapa wong sedekah. Nyapa ora oleh? Nek yo arep nglayat, nggawa apa soto? Oleh. Paling mek kancamu batin wis pirang dina lek kowok kuwi lak ngono. Teng mriki nglayat nggo barang tah nggih. Pancen tiru-tiru akeh, tiru-tiru korban. Nomor loro becek. Becek mriki nggo barang mateng nggo barang tah. Cara nggo blendrang tewel oleh ora? Oleh wong soda. Tapi gak usum. Nomor loro mateng, tiru-tiru. Akikah jenenge lho aja kok rubah. Panggahno entah. Panggahno aku ki wong yu. Kok nek wong kliru ngono padha mecucu kabeh. Lah saiki berkat ra kepangan akhirnya dirubah entah. Ya lucu ta. Jadi lha iki berkat ra lek berkat ra kepangan aja kok rubah. Dunungno anakmu sing gelem mangan sego. Ngono lho. Sampe lek tuku sepatu keciliken rungokno, aja sikilmu sing kok iris. Sepatune le gedhekno, mergo sikil ki wis pakem, berkat wis pakem, mateng, aja kok rubah. Akhire entah isine mie, omah digodhog, tas didongani digodhog, akhire dongane leder. Mula berkat panggahno mateng ya yu ya. Tiru-tiru akeh. Tapi panggah oleh lho. Aku panggah oleh lho, kok aja kliru Pak Luma enggak panggah oleh sama entah. Tapi ngrubah tradisine wong biyen, ngono lho. Mergo berkat ki ampuh yo. Sampe delok wong biyen iki lek ndonga apa patek teteh. Ngunekne bismillah ra teteh kok, tapi ngapa yo kok cespleng yo. Mergo sing dawuh Kanjeng Nabi kan teng sahabat Sa'ad bin Abi Waqqas, kan Sa'ad dongamu lek pengen mandi, pangananmu kudu halal. Wong biyen iki lek ndonga ora patek teteh to. Nek maca bismillah ruwet tok. Nek cah cilik nangis iki disuwuk Semilahirrahmanirrahim, Semilahirrahmanirrahim. Ya kayumu, ya kayuku, ya kayumu, ya kayuku. Buh, cah cilik nangis meneng cepat. Cespleng wong biyen lek ndonga. Saiki lek arep ndonga wudu sik, lesane ya fasih. Cah cilik nangis disuwuk Bismillahirrahmanirrahim. Ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum. Puh, cah cilik nangis malah njuwerit. Lah wong biyen pancen panganane sego Lah wong saiki ora bantal, ora aspal, ora kadal kabeh diun. Mula lek ndonga ora patek mandi. Mula ora kodal. Yo, bahasane kok padha karo wong biyen ra kodal. Alah yuyu. Heeh, iki kena tak tambani. Akhire lek ndonga ora kodal. Kok semere Pak Lukman ra kodal diomongi wong bacem aku.
Lembian wong iki ngregani tenan karo berkat kelingan pada tahun 80-an. Bapak awake dhewe genduren. Urung turu lek bapake urung mulih genduren ya apa ora? Anake papat entuk berkat lendoke sitok disigar dadi papat tok. Sambil goreng idum dadi papat. Nggih napa nggih? Kulupane idum dadi papat. Berkate wis entek lho saking ngestokne. Bih, godhong lho cik didilati to. Jan kodal tenan nek jaman biyen iki. Berkate dipanggahne nggih. Kula tradisi-tradisi ngene iki cik dilestarekne baritan, barang mriki enten. Oh, sae baritan iso saka basa Arab baridun, maknane adem. Lingkungane dibaritani ben adem. Ngono lho. Tapi kok teng perapatan Pak Lukman? Ya, perapatan iki ngene demit. Bocah iki lek sapa perapatan gampang glegeken. Tenan. Lho nggih, kecelakaan ning perapatan gampang innalillahi. Ya sing sae ning masjid iki kulino dikir. Sekali-kali perapatane dizikiri, dislameti. Ngene lho yu. Nggo takir anake loro, wong tuane loro nggo takir cilik-cilik. Papat nembe dikentong tong kiyaine rawuh didongani ya Allah barokah sedekah niki panjenengan paring ana lingkungan kula adem ayem tebih saking musibah. Ampun. Jor-joran karo perapatan lor. Ampun. Mari didongani budal nggawa papat mulih njukuk 8. Wong iki teko. Wong iki kudunge blontek-blontek. Oh, baritan dipangane nggih. Ngulutan bareng kan ya tradisi apik to niki. Nggih napa nggih? Lho nggih, bene kono menura ning daline kowe cetil kenyih aku ya ngono. Baritane panggah nggih. Ngampirne neton, barang niku sae, Bu. Ora usah ulang tahun kemenyek men iki. Wong iki lek ngulang tahun anak kuwi tetengere wong tuwek cetil karo anak. Lah kok anake dislameti setahun pisan cetil apa ora? Lek wong bacem setahun ping 10 jenenge ngampirne. Iki lho, wong biyen iki tenan. Wah, saiki yo ate ulang tahun nek tiup lilin bareng. Lah wis utekku mumet ngrasane tiup lilin. Ayo njajal tak takon sapa sing iso jawab estu tak tukokne vario. Rungokno tenan. Ibu-ibu, ayo rungokno. Langsung ngacung ya. Apa hubungane tiup lilin karo panjang umur? Tet entek waktune. Lah kesuwen ranjang jawab. Mulai kok jawab aku bener malah. Ora eneng hubungane tiup lilin karo panjang umur ora eneng. Apa piyantun sepuh mbacem tau dawuhe anak putuku, kowe kabeh lek pengen umurmu dawa sing kerep nyebul lilin ya le. Ora eneng. Anak ki lek malah diulang tahun karo tiup lilin, malah ndang mati kaya matine hati-hati. Mula kula nate Gus Koyim ngaji teng Srengat. Niku hasil Basul Masail diwaos teng MBC Srengat. Niku diputusne hukum tiup lilin niku paling ndek niku makruh. Tapi ulama mengatakan sing akeh haram. Wis gak usah tiup lilin. Nah, ada utek kok ya ora nyandak. Lek arep kok tiup nyapa kok sumet iki utek kok ya ora nyandak. Lah lek arep kok tiup nyapa kok sumet lho pramek entek-enteki korek to. Iya apa ora yu? Lah wong tas disumet klik kok moro-moro puh puh. Kok pindho iki piye iki aku. Lah lek arep kok pateni nyapa, lek arep kok tiup nyapa kok ora mek entek-enteki korek to. Malah sing bener ki liline disumet klik ada harapan muga-muga atine anak kuwi iso padang kaya padange. Mula cah saiki senengane ning petengan. Iki gara-gara tiup lilin iki lho. Arep ditiup kok disumet ora wong kuwuk apa enek. Dia tenan utek ora nyandak bareng terus bar niup lho kok nyanyi yu. Nyanyi iki dirungokne gatel ning kuping. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Lah kok putune dituyul. Iyalah. Kere-kere aku. Oh, ngampirne. Kene enek sing ulang tahun bareng nih. Lah.
Wonge ya teko. Ketoke klambine seragam putih ketoke. Oh. Ya lek sogeh ngono rumah sakku ya cek pantes. Alah. Wong tumpakane bit kreditane yo gayan. Ya ora ngene. Nggih, kula iki sampe wong saiki ngomong karo anake bahasa Indonesia bareng aku ora cocok kok pisan. Lho, anak iki rasa kok jak ngomong bahasa Indonesia, pokok sekolah iso ngomong bahasa Indonesia. Nggih napa nggih? Ora usah, ning omah jak ngomong basa Jawa, ning sekolahan bahasa Indo. Karena basa sing ditata krama iki dudu bahasa Indonesia, basa Jawa yu dieling-eling. Bahasa Indonesia ini mangan ki mek sitok makan, sope kok mangan yo makan. Bapakmu di mana Dik makan, ibumu makan, adikmu makan, anjingmu. Jadi bapak karo kiri iki padha. Lho bahasa Indonesia iki. Tapi lek wong bacem, woi ditata krama dahar, nedo, nedi, maem, mangan, nguntal, badhok, nyekek, nyosor, jeglak kuwi lho. Bapakmu ning tinduk, bapak tasih dahar, ibumu ibu nggih dahar, adikmu gak oleh karo wong bacem dahar. Anak ini karo wong tuwek, adik tasih maem. Ya Allah tata kramane wong bacem. Lah kirikmu ning ndi? Lah niki kok dahar kali ibu niku. Inilah ayo ditata, gak usah kemenyek. Mula wong biyen karo saiki lak beda. Wong biyen ning bacem nek nyelanahi, "Nduk, le, mriki." Tata kramane gedhe saiki ora, "Dik, sini." Sini, dipanggil mama. Mama. Sini dipanggil mama. Ada apa, Ma? Minum susu. Bioh, raine tajin susu lho mboten. Jawa. Iki nek sing batin nih, kenek kowe kenek. Lha niki tiyang itu sanding kula niki. Bahasa Indonesiane turu ki mek sitok tidur, sampai kok turu ya tidur, bapakmu tidur, ibumu tidur, adikmu tidur, anjingmu tidur. Wong bacem. Sare, tilem, bubuk turu, batang dekok ngorok. Bapakmu sare, ibumu sare, adikmu aja sare. Wong bacem tata krama, adik tasik bubuk lho. Lah kakangmu sing ora tau salat subuh kene dilali kok batang lho. Lah ora tau salat tok sare menyuk men batang. Lha iya sedo, mati, matek, mudyar, bongko. Oh, Jawa. Jawa. Ngono kuwi lek sogeh tumpakane Innova ngono ya pantes. Lah winginane kula petuk wong wedoke ning Blitar. Ning toko sepatu lho Casanova apa-apa. Lah ketok ya wong desa. Lah wong roke itu ndomane metu kok. Lha tenan sumpah sikile iki tak liriki nyelopor pecah-pecah. Lah ya wong desa to kuwi. Lah ngono ki nggo anak cilik, anake nrinti. Lah kok ibuke iki nesu lah kok, "Dek, tadi mama kan sudah bilang, kalau ki mama ndak boleh nakal." Piyo aku ngono. Mama, aku metu ki mesti tumpakane sing lanang ki jang Innova ya. Ngono bahasa Indonesia akhire kula metu. Lah kok diluki sing lanang teko, lah kok tumpakane susu ki celeng etak. Kiri aku jadi iya ya. Jawa. Jawa. Anak iki dijak omong basa Jawa, engko hubungane karo mbae raket. Nek kok jak omong bahasa Indonesia karo mbae renggang, mergo mbae ragu dak bahasa Indo. Ning Selopuro kejadian, budhe kok ora tau ngendikan karo putune, "Lah aku ragu dak bahasa Indonesia." Lho lak tenan. Tahu putune iki dolanan delikan. Mbae nyemantani iki bahasa Indonesia ya ruwet. Le, jangan mendelik di situ. Ruwet nah. Nanti terkena beling loh. Kayak bahasa terkena iku ndi lah aku. Yuk. Lek iso awake dhewe duwe ting. Asu isi kemerdekaan dengan ben para pahlawan iki seneng karena mereka yang memperjuangkan ternyata sing diperjuangkan sekarang melakukan ibadah. Mula ad-din betul-betul ala khurriyata ila bidin ora aran nasakuri kemerdekaan kejaba kelawan nglakoni perintahe agama.
Ayo ojo sampai korupsi sing dadi pejabat tenan mesakne para pejuang. Ojo korupsi tenan Pak Lurah estu tenan. Wong korupsi iki jare lek sregep ngaji ya ora wani lho. Lho, kula iki nate maos keterangan. Nabi Isa ki nate mlaku-mlaku liwat kuburan. Roh ning jero kuburan nek wong disiksa. Lajeng diparani, "Ya rajul man anta, sapa awakmu? Wis pirang tahun kowe disiksa?" Lah kok jawab kula niki disiksa, awit kula mati sampai saat niki dereng beres urusan kula. Lah terus salahmu apa? Terus cerita, kula niki naklikane urip biyen, pendamelan kula niki buruh mikul kayu. Tangga kula ki lek golek kayu nang alas, kula pikulne terus kula diongkosi. Lah kula satu hari dikongkon tangga kula kon ngeterne kayu teng desa sebelah. Lah tibane desane waduh. Urung teko ngene weteng kula luwe akhire menggok warung tuku sego iwak. Mari mangan sego iwak teng untu kula iki enek slilite. Kula tinggal golek tusuk gigi mboten wonten. Akhire kula mencolot metu moklek kayune tangga kula. Niku kayune tangga kula sanes gedan kula. Kula poklek klik sak tusuk gigi bareng ngoten kula buak. Kula mboten tembung korupsi sak tusuk gigi. 11 tahun urusan kuburan kula dereng beres. Lho ngono lho wong bacem kok yo enek lho ngarit isine suket campur semangka ki lho ki piye. Hei. Wong iki teko. Kupluke kembangan apa polos? Polos iki tekku ngawur ya kowe. Lah abine ireng. Lho ngarit kok isine semangka, telo, terong la ilaha illallah. Barang apik cilik diwales, barang elek cilik ya di. Lah kok rewangi mulih tukang ngentitani iwak to. Hati-hati satu sok gigi iki. Lah wong udik jenang lho kok moro-moro golek debok lho kok sak omah diteri kuwi jenenge sop. Enek sing rewang tukang ngentitani iwak. Wong ya teko. Nggae kacamata apa ora? Kuwi nang ngaji ning Tulungagung, wong iki kacamata apa ora lho kok sing kacamata dicopoti kabeh. Wis awake dhewe bakal mati, lek iso sadurung mati ayo duwe tinggalan. Kowe lek ditinggalan mati ki mek ketok-etok hakikate JU. Nomor 2 niki enek yasinan niki lho. Nomor 2, lek iso awake dhewe sadurunge mati siji tinggalan. Sing nomor 2 ya mesti to amal. Kalau tak takon, sama ning ngene lek tuku sego pecel ngangge duit apa ngangge salat? Ngangge duit apa salat? Lho, duit gak salat gak payu ta? Payu. Sama nek ning kene tuku motor, ngangge duit apa ngangge poso Ramadan? Ning donya iki ibadah gak payu, Pak. Sing payu duit. Mula wong bacem wong selopura ki ning donya lak repot golek duit apa repot ibadah? Golek duit mergo ning donya sing payu. Lho mangsamu Pak Lukman teko selopura rene golek apa jajal? Ngawur . Awake dhewe ki ning donya butuh duit. Mergo ning donya sing payu iling-ilingen. Sok lek wis mati, duit ora payu. Duit kira payu. Jenengan ning alam kubur peteng dedet ning donya duit triliunan, keluargane kon transfer, kon nyogok malaikat ndak iso. Duit triliunan gawe tuku lampu dop 2,5 watt ning alam kubur gak iso, Pak. Lah sing iso madangi ning alam kubur ki ibadah jenenge salat jamaah. Dadi padange regane lampu ning alam kubur niku sing gawe nuku jenenge jamaah. Diwalik karo Allah. Lek wis mati duit ra payu, sing payu Lah donya karo akhirat idoan akhirat. Mula jangan korbankan kehidupan yang kekal, mek nuruti kehidupan yang sebentar. Sadurunge mati ayo nyiapne amal. Mergo sok ning kono sing payu ibadah. Awake dhewe iki sok sing iso nulungi teng akhirat iki duduk duit, tapi apa? Wacan Quran. Iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabi. Baca Quran, Quranmu akan menjadi penolong musuh ning dina kiamat. Sing iso nulungi ning akhirat duduk duit. Tapi ndres
Ning donya repot golek duit iya, tapi jangan lupa ibadah. Karena pesta itu pasti berakhir. Dunianya akan kita tinggalkan. Ayo siap nih, awake dhewe bakal mati. Butuh amal ibadah. Siji butuh tinggalan, loro butuh amal Mula jeneng Nabi dawuh, wong bacem ki lek mati ditutne perkara telu. Siji keluargane, loro bandane, telu ngamale. Isnani yarji'ani, sing loro balik. Keluargane balik, anake balik, bojone balik, putune balik, klosone, pedae, mobile, sing gak balik panggah setia menemani ibadahe. Wis to bojo ayu kaya apa balik. Padahal wis berjanji sehidup semati. Iya yo melu apa ora? Emoh. Lah jare janji semati ora kiye. Bojo iki kok belani kaya apa panggah kok tinggal kok. Mobil iki kaya apa panggah kok tinggal kok. Sing panggah melu adalah amal ibadah. Dawake dhewe ning donya ki repot karo barang sing arep digawa, apa repot karo barang sing arep ditinggal? Repot sing arep ditinggal, gak patek repot karo sing arep di lha mejite lho sing arep digawa jamaah iki. Deres Qur'ane lho sing arep digawa. Sedekahe lho sing arep digawa. Lah awake dhewe repot ning donya repot karo barang sing arep ditinggal. Sing dipipik omah sing arep ditinggal apa sing arep dinggeni? Sing dipipik omah sing arep ditinggal apa arep dinggeni? Wong arep ditinggal kok pipik lho mbok ge apa? Wong arep sing dipipik sing arep di Loh, omah sampean ning Bacem apik gak masalah. Kuwi dadi jariah jenengan, dadi tinggalan sampean. Selama omah ki jek dinggeni anak, sampean oleh ganjarane. Wis to monggo gawe omah sing apik ning Bacem. Sok sampean nek mati kuwi dadi jariah sampean, dadi tinggalan sampean. Ngoten lho. Tapi aja lali omah sing arep dinggeni ya kudu urip ning donya dawe wong-wong iki kaya urip ning kontrakan kok. Wong ngontrak kok dipipik, nek wong ngontrak kok ditingkati lho. Wong arep ya ning kontrakan ki lek reget disaponi, listrike mati diuripi, aja nemen-nemen kok pipik wong arep Wong awake dhewe ki ning rumah dinas, omah dinas kok tingkati lho. Sampe nek ora dinas kon ngalih. Mulai wis entuk SK surat kematian pindah. Yo. Ayo ayake dhewe mempersiapkan amal ibadah sing arep digo. Mula Sayyidina Ali niku nate para bapak ngadeg ning arep kuburan. Lho kok mung nomor ngene. Woi. Penghuni kuburan Bacem, kowe gak pengen terus critane keluargamu ning Bacem. Tak critani, sawahmu 10 hektar tek. Tokomu tek. Mobilmu tek. Donyamu tek. Sing kok belani sampai ra Jumatan tek. Anakmu saiki gak rukun mergo royokan tinggalamu. Tak cerita. Jabatamu, urung 7 dinane digendani kancamu. Iling-iling aku. Kowe mbiyen nek mbelani jabatan, kowe mati, urung 7 dinane digendani kancamu. Tak critani. Bojomu sing ayu kaya ngono, tak critani urung pendak pisan dirabi Kiai Lukman Selopuro. Dawuh Sayyidina Ali cara wong ning kuburan iso muni. Nggih Sayyidina Ali tibane sing kula beto salat kula, deres Quran kula, sedekah kula, lembaga pendidikan kula, masjid kula sing kula beto. Mula ayo awake dhewe ning donya nyiapne amal ibadah. Mergo wong ki lek wis mati tibane sing digawa amal ibadah. Yo. Ibadah nggih. Mula sampeyan kudu ngeling-eling ibadah ki kangge lek wis mati. Mula ibadah ning donya ora kanggo. Mula ora sanggumu nek ning Bacem nek wong sregep ngibadah malah melarat. Nek sing ora tau ngibadah malah sugih. Lah pancen ngibadah iki kangge sangu mati kok, ora kangge sugih. Ora usah kaget nek ning Bacem nek wong bendina salat duha, nandur pari lho kancane oleh sak ton, sregep salat duha oleh malah oleh sak. Lah rumangsamu salat duha ge panen. Salat duha ge sangu lek wis mati. Ngene iki gak sadar sampean ngibadah kendho mergo uteke awake dhewe utek donya. Ngibadah iki digathukne donya, ora gathuk. Sampeyan delok negara Indonesia iki sing sugih jenenge 9 naga. Ini malah wong nak nang calat. Nak nang calat malah nyugih. Lah pancen calat ora nyugih. Awake dhewe kadang walah jenenge jamaah ra pedhot kok darah tinggi ra mudhun-mudhun.
Lha rupane kamu jamaah ge ngedukne tensi. Iki piye iki doradong iku aja. Ngono lho yo. Ora usah kaget lho enek lho ning donya iki jenenge wong lho ora tau ngibadah. Bendina mabuk iki malah ora tau lara. Pengen iki mabuk malah awake waras ni sregep jamaah iki tensi ki ra mudhun-mudhun. Sregep ibadah malah lara, ora tau ngibadah malah waras. Lho pancen ngibadah ora kangge waras, ngibadah kangge sangu lek wis Bu, ini kira tak paham niku sampean ki salah paham. Duwe bojo sregep jamaah melarat, omah sebelah sregep ora tau jamaah selingkuh tok sugih. Akhire bojomu kok omongne walah ya, kowe iki wis sregep jamaah oleh ngopo? Omah sebelah ora tau jamaah selingkuh tok sugih. Lah aku kudu piye to Bu mulai sesuk ya? Leren olehmu jamaah selingkuh wae ya. Lho sampean kudu dong, Pak. Ibadah iki kangge sangu lek awake dhewe mati. Nek ning donya ya wis sing payu ki dhuwit. Nggih, mula ora eneng critane azan royokan ra eneng. Lah nyapa pancen azan ki ora oleh apa-apa, tapi lek Pak Lurah ngedom beras miskin, sugih lu melu antri, Pak. Sampeyan delok sing azan lak panggah kuwi. Mergo azan ki ndak oleh apa-apa nang donya. Ora sak kaget sampean, wah aku ya azan kok panggah ngene. Lho pancen azan iki kangge sangu lek wis mati, Pak. Iki nang teng Kediri enek geger, enek kuburan didudah, Pak. 2000 dek ninggal sekitar 2024 nek mboten salah pas corona, didudah 24 tahun utuh, Pak. Sopo niku? Ya Allah tibakne satpam gudang garam, Pak. Lho satpam kok iso kaya ngono? Dia ketika mboten dinas niku tukang azan teng musala, Pak. Kanjeng Nabi janji nek wong sing jenazah utuh salah satune wong sing tukang azan. Bahkan wong tukang azan iku dijamin karo Kanjeng Nabi mesti mlebu swarga. Lah swarga ki nang akhirat ora ning kene. Lho jenenge Nabi kan dawuh khamsatun wajabat lahumul jannah. Enek wong 5 sing mesti mlebu swarga. Salah satunya waman azana fil masjidi mim masajidillah. Wong sing sregep azan teng masjid saka pira-pira masjid Allah, wong sing sregep azan teng musala saka pira-pira musolane Allah. Jadi wong lanang rasah daki-daki sampean sregep azan lho, surga menanti panjenengan. Tapi sak salate lho ya. Engko dirungokne tok bareng ngono sesuk azan bareng ngono mulih. Lha bro ora jamaah dari Pak Lukman kon azan pekok kowe iki. Lha mulo ibadah ki kanggene lek wis mati. Mula awake dhewe nglakoni ibadah ki abot. Mergo pancen ibadah ning donya ki gak diwehne karo Allah. Nggih napa nggih? Dah ki mulai awake dhewe urusan bodo donya karo urusan ibadah lak semangatan bodo donya. Nggih napa nggih? Ning sawah lho budal peteng mulih peteng liya betah. Nggih napa nggih? Oh main ning Bacem lho dinis ning Selopura lho. Betah. Lah pancen donya saiki kok hasile. Lho main mepet musala iki ndak tau jamaah. Lha pancen jamaah iki ndak oleh apa-apa. Ya apa ora? Lah, mulai urusan donya karo urusan ibadah iki menungso semangatan urusan donya mergo donya ki langsung diwehne. Tapi lek ibadah lek wis mati. Lho jenenge diundang genduren 7 kilo dan deres campur bedhek ki lenyang. Lho omahe karo musala mek 5 jangkah gremes ora nyang. Lah nyapa? Mergo lek genduren ki berkate saiki, tapi lek jamaah berkate lek wis mati. Enek ta wong model ngono kuwi? Melu gerak jalan 7 kilo kuat. Omahe karo musala mek 7 jangkah iki ora tau nyang. Melu karnaval macak manten, roke copet nek mlaku kenduk. 7 kilo ki ya teko finish. Omahe karo musala mek 7 jangkah ora tau nyang. Alasane men kok setahun. Jane menstruasi apa mencret ya. Lho mula sampean rasa kaget, Pak. Pancen ibadah ki awarahe ki soal awake dhewe wis mati ngono lho. Mula butuh iman. Mula redaksi Quran ibadah ki panggah didisi iman. Alladzina yu'minuna bil ghaib. Ya ki wong sing percaya karo barang ora ketok, kematian kuwi. Lagi wa yuqimunas shalah, lek wis iman karo barang gaib, lagi gelem salat.
Lek wis iman karo barang gaib, wa mimma razaqnahum yunfiqun. Lho lak tenan, Mbak. Wis redaksi Quran iki ngamal iki mesti didhisiki karo iman karo akhirat. Kutiba alai ya ayyuhalladzina amanu lha iman. Lagi kutiba alaikumusiyam. Wong sing iman karo akhirat, awakmu diwajibne poso. Lek ra iman moh mergo poso ki malah luwe. Lah sampean gelem poso mergo iman, aku sok bakal mati, sanguku mati jenenge poso Roma. Sampeyan delok. Innal insana lafi khusr illal ladzina amanu. Ya kuwi kejaba wong sing iman, nek wis iman wa amilus sholihat. Lek dadi iman. Ngono sampean kudu yakin pancen karo Allah. Ibadah iki dikanggekne lek wis awake dhewe mati. Lek ning donya ibadah ki ora payu. Nggih napa nggih? Kadang-kadang ibadah ki malah rugi ya. Lho ora aku takon sing wis munggah kaji tak takon kaji oleh apa? Lek kupluk putih ngene mak rini lho keh. Lha mulo wong kaji ki abot, Pak. Mergo nyapa? Kaji ki gak oleh apa-apa. Lho nggih, malah ngetokne dhuwit. Lah nyapa Pak Haji Mahmud gelem kaji? Dodone iman aku sok bakal mati. Sangguku mati salah sijine kaji. Wong lek sugih ra kaji kon milih mati Nasrani apa mati Yahudi. Wedi, Pak. Nek kaji ki jenenge furoda, kuwi 750 juta. Wong bacem wani ngetokne dhuwit 750 juta. Mergo iman gitu, Pak. Lho 750 juta lek ra iman mending tuku truk, Pak. Tapi karena iman 750 juta diwehne yo gek ning Mekah Madinah 18 dina. Winginane adikku sak keluarga budal ki wong stok 750 juta. Adik kula ki jenenge Raffi Ahmad. Ora percaya neh. Ora padha. Lho Raffi ki gelem kaji plus mergo enek imane. Nek kaji jenenge plus. Kuwi 350 juta. Sakniki estimasinya 5 tahun, Pak. 350 nek kaji jenenge reguler. Kuwi 20 juta. Antrine sampai 30 tahun. Lho wong bacem iki lho ngenteni trimo 30 tahun. Iki lho dodone nek imane. Aku wedi solek mati gak nggowo kaji. Nek kaji murah 10 juta langsung budal. Jenenge kaji amanah. Syaratnya kudu mati sik. Ini langsung budal kuwi. Lha mulo gak kabeh wong gelem kaji, mergo kaji ki ngetokne dhuwit mulih kaji gak oleh apa. Lah nyapa wong bacem gelem kaji mergo iman lek kaji kuwi kangge lek wis. Lho ngono lho. Mulih kaji ki terope seminggu ndak dibongkar. Entek pira iki? Oh kabeh para njaluk doa nek kabeh ngingoni karo rawon. Lho nyapa sampean gelem ngono mergo iman. Lho tenan wong kaji ki ra gate akeh lho. Adek ning bacem ning greget ning ziarah kaji saelep isine wong selikur sing nggo gula mek sitok. Ora jan mumet kuwi sing nampa kuwi. Tetapi gelem wong bacem mergo sampeyan eling-eling awake dhewe bakal mati. Lah wong mati ki sangune tibakne ibadah. Siji lek iso duwe tinggalan, nomor loro ayo ngekehne ibadah. Toh dunia kapan waktunya juga arepe diting. Awake dhewe ki kadang Masya Allah mula kanjeng Nabi dawuh halaka ummati ala syai'ain. Umatku ki rusak mergo perkara loro. Siji Pak iki sebab pertama apa hubbud dunya, ngapunten kebujuk karo donya. Awake dhewe kan kebujuk karo donya ta. Padahal awake dhewe kok kebujuk. Bayi ki lahir delok tangane gegem pembegar. Bayi ki tangane gegem, Pak. Manungsa ki tibane ket bayek wis cita-cita. Dunia harus berada di genggamanku. Dadi wacane wis disarai karo Allah. Manungsa ki wis ning donya senengane gegem, lumpuk-lumpuk. Lumpukne sawah, lumpukne montor, lumpukne omah. Nggih napa lumpukne lumpukne bojo. Aman delok, manungsa ki wis ning donya senengane lak gegem lumpuk-lumpuk. Wis aku tak takon. Lek wis mati mbegar wong gegem. Biar diculne kabeh, Pak. Ora eneng wong mati tangani gegem kejaba mantan petinju, Pak. Kabeh mbegar. Mobilmu kok culne piar, omahmu kok culne piar, sawahmu kok culne. Iki lho sing diarani dawuh Kanjeng Nabi kebujuk, Pak. Tibake sing digegem piar. Bojomu sing ganteng.
Mobilmu sing apik? Gelangmu sing gedhi? Wis wong iki lek wis mati siji butuh nomor loro butuh amal nomor 3 ngomong yasinan butuh didongakne. Lha kan jamaah yasin ta. Nyapa to kok enek yasinan enek tahlilan. Yasinan tahlilan itu ibadah sunnah. Item per item yasinan ini semua enek dalile. Mula salah lek sampean katakan tahlilan ki tradisi mboten. Yasinan ku ibadah sunnah. Lho apa enek dalile? Lek kleru dileresni Gus. Kula balik malih kagungan kitab namanya Ar-Ruh. Sering tak ceritane. Niku Imam Ibnul Qayyim niku dawuh waqat yang qati'u anhul azab bidu'ain sadaqatin au istighfarin au sabihatin au qiraatin tasilu ilaih. Wong ning alam kubur kuwi iso dilereni siksane ketika ning donya didongakne. Utawa disedakoi, utawa dijaluk ning ngapura, utawa lek durung kaji amanhano kaji, utawa kok wacane ayat Quran utawa zikir sing ganjarane dikirim ning gene sing wis mati. Kuwi iso dilereni siksane. Lah didongakne, dikai mangan, disedakoi, dijaluk ning ngapura, diwacane ayat Quran karo tahlil, karo zikir, kuwi lek ning bacem jenenge Mriki tahlilan didongakne nggih. Tahlilannya yang enek notakuane apa ya? Enek matyange. Didongakne Allahumma gfir nggih. Dibacane ayat Quran. Kulhu falak binas. Surat napa niku jenenge ayat kursi akhir Al-Baqarah. Dibacane zikir. Kuwi jenenge tahlilan. Lek enek wong mati kok ditahlil, insyaallah sing ning alam barzah dosane di ngapura karo Gusti Allah. Lek enek wong gak melu yasinan tak pikir gak mesakne keluargane sing pun ninggal, Pak. Dadi lek enek wong wis gak mesakne karo ditahlil iki lho tenan. Lho kok enek wong muni tahlilan gak enek dalile. Lah ya lucu to, Pak. Bu maca Quran iki perintah Allah nggih. Zikir ki perintah Allah nggih. Jadi maca Fatihah ki ya apa ki jenenge ndongakne ki ya ibadah, enek dalile, sedekah ki ya ibadah. Nggih napa nggih? Njaluk ning ngapura ya ibadah, maca Quran ya ibadah. Lah mbok dilumpukne dadi sitok jenenge tahlilan kok gak oleh ki piye kowe iki? Maca Quran angsal apa mboten? Sedekah oleh apa ora? Oleh. Njaluk ning ngapura oleh apa ora? Lho mosok didadekne sitok jenenge tahlilan kok gak oleh. Lombok dipangan oleh apa ora? Brambang dipangan oleh apa ora? Bawang. Lombok. Uyah. Asal lek terus didadekne sambel oleh apa ora dipangan? Dadi sambel kok malah gak oleh dipangan iki lha wong PKK ta pekok to, Pak. Diprinci sitok-sitok oleh mosok didadekne sitok tahlilan gak dipangan sitok-sitok oleh mbojo didadekne sambel KO. Iki PKK kuwi jenenge. Ngono tahlilan iki diterusne, Pak. Tahlilan diterusne. Bu. Tahlilan diterusne. Lha sampe enten kitab namine An-Nawadir karyane Syekh Syihabuddin Al-Qalyubi. Niku teng mriku diceritakne enek mbok rondo niku wedok. Delokon, lek kumune iki kleru apa bener to? Oh iso. Enek rondo wedok niku gak duwe bojo. Duwe anak yatim umur 6 tahun diterni nang TPQ. Teko TPQ karo gurune diwulang pertama kali kon ngonekne kalimah Bismillahirrahmanirrahim. Ayo nerokne Pak Guru. Akhirnya si bocah ini nerokne Bismillahirrahmanirrahim. Roh enek bocah cilik maca Bismillahirrahmanirrahim. Allah langsung nimbali malaikat Jibril. Jibril, dalam Gusti, mara ning alam barzah. Enten apa Gusti? Omongno malaikat sing tukang nyiksa wong ning alam kubur kon leren nyiksa bapake bocah sing ngonekne kalimah Bismillahirrahmanirrahim. Duh. Enten apa Gusti? Kula terjemahane redaksi bebas. Aku enggak penak dadi pangeran. Lek enek anak, lek enek bapak kok duwe anak. Lah kok anak iki ngarani aku. Lah aku ki Maha Pengasih lagi Maha Penyayang.
Bismillahirrahmanirrahim artinya dengan nama besar Allah yang Maha Pengasih lagi Maha. Lho anak iki lho ngarani aku, lah aku Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Aku apa penak arep nyiksa bapake. Kaya ngoten, padha karo Pak Lurah niki lho, kondang ning Bacem. Awakmu golek utangan ngene Pak Lurah mesti diwehi. Gek wis kondang sak Bacem Pak Lurah lek diutangi penakan. Lha ngene nek wong utang kan gak mungkin karo Pak Lurah gak diwehi. Mergo kadung kondang Pak Lurah lek diutangi ngono kuwi lho. Allah lho kok diarani Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Padha karo sampean ngono. Wah, kowe ngundang ngaji Pak Lukman. Wis kondang ra tau gelem disangoni. Lho kowe wis kondang. Lho ngono ki lek aku arep disangoni kan ya ora penak ta. Mergo kadung kondang lek disangoni ora gelem. Ya untunge aku kok gelem. Lha sampeyan iso mbayang anak maca bismillahirrahmanirrahim wong tuane ning alam kubur lho dilareni siksane. Apa meneh diwacane Fati? Apa meneh tambah diwacane surat ya. Wong maca bismillah kaya ngono lho. Atik ning Bacem ora enek wong kirim bismillah khususon khosoh bapak ibuku bismillahirrahmanirrahim. Minimal khususon khosoh bapak ibu alfa. Kaya ngono kok tahlilan ra enek dalile iki. Tahlilan Bu nggih. Melu yasinan nggih. Lho tenan kirim arwah barang niku sae. Lha kula ya maca kitab niku diceritakne. Enek bocah ki ra tau nyelameti wong tuane. Akhire mimpi petuk bapake. Kitab iki tibakne ulama niku Gus Koyim ya gawe dalil mimpi barang. Lah nyapa tibakne mati ki rena loro Bu. Siji nek wong mati nyawane dijabut bar gak dibalikne. Iki jenenge mati bablas. Nomor loro nek wong mati nyawane dijabut tapi bar dibalikne. Iki jenenge turu. Dadi wong turu ki mati cuman bar nyawane dibalikne neh. Mula sampe delok dongane tangi turu lak. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin. Alhamdulillah Gusti jenengan nguripi kula malih sakwise kula mateni kula. Dadi wong turu ki mati. Mula nek redaksi ngeten, ulama dawuh an-naumu akhul maut. Turu ki dulur lanange mati. Dadi wong turu ki mati. Mula lek nek ibu-ibu ngrungokne pengajian kok turu, berarti wonge mati. Tulung yulek sandingmu nek sing turu, ndang bengok sing banter, iki diterusne apa diinepne. Mergo wonge mula lek sandingmu kok wis teklak-tekluk tulung ndang diwacane surat Yasin mergo arepe tenan yu Pak sampe lek jagole pos kampling. Oh enak-enak jagoan wong papat iki kok sitok iki kok turu ngoroki. Musolane ndang dionekne spekere. Innalillahi. Kabar kematian. Saat menika teng pos kampling. Tenan. Ngene lho, kula wong turu kuwi mati. Mula ketika panjenengan sare berarti mati. Ketika jenengan mati kok ngimpi petuk wong sing wis mati. Niku dawuh ulama jenengan ketemu di alam kematian. Ngono lho. Dadi wong turu ngimpi petuk wong mati, kuwi berarti wong loro padha matine. Ngoten lho. Kok ning kono jenengan impekne sing mati kuwi seneng ya seneng tenan. Lek susah ya susah tenan. Mula ndang sedakono. Lah iki bocah ki mimpi petuk bapake. Bapake muni ngene, "Le, dalem Pak, kowe iki dadi anak aja cetil-cetil aja pelit-pelit. Kowe iki lek mangan lahum gerih apa pindang, lek nek kucing nang sandingmu. Sedakono nang kucing. Kowe cilik kangge awakmu le gedhe kangge bapak nang alam kubur. Sampeyan sedekah buntut gerih, ndas gerih ning kucing. Kok wehne wong tua sing wis mati cilik kangge panjenengan, tapi gedhe kangge wong sing wis sedo ning alam barzah. Lho lek ngono lek sampean nglebokne dhuwit nang amplop, jenenge kirim arwah, bih. Duwite 5.000, ditulis arwahe 96. Malaikat batin ki lek ngedom piye iki. Yo iki ya sing muni tapi kan damel tumbas gerih 5.000 ya angsal. Ya tapi lek didomong 99 ora mek didilati tok aku ya ngono.
Tenan. Lho kok sampean sedekah dhuwit 10.000, arwahe 3, sampean niati teko. Wong ndas gerih ae teko, buntut gerih ya. Kula tak takon, Kanjeng Nabi dawuh, wong ki lek wis mati kaya kedelep nang segara. Ngenteni dongane anak, putu, ngenteni dongane tangga dulur kanca. Lek wis entuk donga, jerine luwih apik tinimbang donya sak isine. Aku tak takon, lek enek wong kedelep nang tengah segara. Terus wonge muni tulung. Terus sampean muni ngene, "Yo, aku duwe loro, siji Pajero nomor 2 ban." Kowe milih Pajero apa ban? Kira-kira milih apa? Milih Pajero apa ban? Ban ki cilik kangge awakmu, tapi kangge sing kedelep gede, Pak. Bahkan cara kon milih kan wong kedelep, "Oh, tulung." Kowe milih ban apa donya sak isine? Kira-kira milih? Lembulo kirim arwah niku penting. Ketoke titik kangge awake dhewe, tapi gede kangge sing ning alam bar. Mula ayo kebiasaan kirim arwah ki diterusne. Bu. Nderek tahlilan nggih. Wis ora usah percaya karo kono ora teko. Gak enek dalile. Kok iso ora enek dalile? Wong tahlilan ki sampean silaturahim. Silaturahim enek dalile napa mboten? Ya wong tahlilan ki pertama silaturahim mesti kok. Nggih to? Wong tahlilan ki njaluk ngapu. Sampe nek tahlilan yasinan prei salaman. Ndi nek wong wedok loro salaman, maka dosa keduanya dimaafkan sebelum tangan mereka dilepas. Enek riwayat lintu, ndi nek wong wedok loro salaman, maka dosa keduanya dimaafkan seperti rontoknya dedaunan. Lah awake dhewe gelem salaman karo tangga dulur kanca lek melu ya. Kaya ngono ora nek dalile. Atik dosa paling gedhe karo tangga. Sampe nek gak melu yasinan dosamu karo tangga gak iso lebur. Sampeyan karo tangga ngrasani jemuah yasinan, salaman, dosane entek. Bar yasinan ngrasani neh. Jemuah dilebur neh entek neh. Dadi cara keo-keo nemen-nemen duwe dosa mek seminggu. Wes, yasinan yo enek sedekah panganan, dikek mangan apa ora? Padahal sahabat dawuh al-ijtima'u 'ala at-ta'am min makarimil akhlaq. Tandane wong apik iki senengane mangan bareng. Dadi mangan bareng iki tradisine sahabat. Lah ning yasinan iki enek mangan bareng nggih. Dadi lek ana omong tahlilan gak enek dalile wah jan wong jan bodho ni nemen lho, Pak. Lho sampean mangan bareng kuwi tok wis enek dalile kok. Lho, Kanjeng Nabi ki dawuh panganan sing paling apik iki panganan sing akeh tangane. Mula sampean ki yasinan niku nek sedekah panganan enek mangan bareng. Sampean kapan iso mangan bareng karo tangga dulur kanca lek ra melu? Jenenge Nabi Ibrahim ki hebat, dijuluki gelar Al-Khalil. Tibane mergo nyapa? Nabi Ibrahim senengane mangan bareng, Pak. Sampe delok teng Ihya. Nabi Ibrahim ki tenan, omahe ki yo lawange 4 yo pintune. Ruang tamune. Sing madhep ngalor enek, idul enek, ngitan enek, ngulon enek. Nyapa? Nabi Ibrahim kepengin lek enek wong liwat dari segala arah roh, lek wis terus dipinarakne. Lek wis dipinarakne nyapa dijak mangan bareng. Kuwi seneng Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim dereng nate maem dhewe. Lek arep mami metu 1 kilo, 2 kilo. Nyapa? Pak pun maem dereng nggen kula. Pak pun maem dereng nggen kula. Pak pun maem dereng nggen kula. Dadi Nabi Ibrahim undang-undang gendurene wis enek ket biyen. Lek enek wong ngomong undang-undang genduren tradisi Hindu maca kitab Ihya. Undang-undang genduren iki ket biyen. Dadi Nabi Ibrahim urung tau mangan dhewe. Omahe iki lho lawange pintune, ruang tamune 4. Ora kaya awakmu sitok tutup. Terus ditulisi ngamen. Cuwetil diketok-ketok nih. Mula ning Selapura usum enek wong ngamen ning omah kene ning kono mbreng. Lho anake omah ki mlayu, "Bu, enek wong ngamen." Langsung lawange tutup krep. Terus ibuke ngadeg ning pinggir ratan. Sing ngamen arep menggok lek kok diomongi tiange mboten enten. Padahal wong ya kuwi. Ngono ki sing ngamen bablas lek kok dirasani. Alah Mas sik nom ngamen ra diisin. Mbok nyambut gening sawah apa nggih batako apa nguli-nguli nom ngamen. Lho kok malaikat ing langit krungu ya Allah yo kowe cuwetil cangkemmu kenyih. Tak jeli bangkiak kapok kowe. Wis ora nguwehi ngrasani. Bu.
Yasinan nggih. Ning yasinan nek mangan bareng niku piwulangi Kanjeng. Kadang sampe tak atur nih, yasinan iki cara gak usah maca yasin, ora usah tahlil. Mangan tok lho mending, Pak. Lho mending dadi ketua yasinan ngumumne pengumuman. Mulai jemuah ngajeng yasinane mboten usah maos yasin, mboten usah tahlil, mangan tok. Akhire wong teko segone ditokne sing di omah monggo jaman katuran dahar. Mari maem terus enek sing muni nuwun sewu malam Jumat ngajeng manganane teng daleme sinten. Lha kuwi mending lho, Pak. Kok tahlilan jadi bid'ah. Lek ora wong pekok apa enek. Heeh, PKK. Bu, melu yasinan nggih. Ben awake dhewe iso mangan Mula walimah apik ning walimah nek mangan bareng. Malam 12 mulut nggo berkat nang masjid nang musala apik mergo enek mangan bareng. Malam 17 Rejab nggo berkat nang masjid nang musala apik mergo ning kono enek mangan. Arep poso nggo berkat nang masjid nang musala jenenge unggahan megengan apik mergo ning kono enek mangan. Rewang apik mergo ning rewang enek mangan. Becek apik mergo ning becek enek mangan. Saya apik mergo ning saya enek mangan. Ora eneng sampean duwe tradisi ibadah mulia kaya wong Jawa. Wong Jawa ki senengane mangan. Mari ngene bar pengajian ya mangan bayang. Wis disiapi mane bayang. Ya Allah wis jam piro iki Mayu? Ya Allah wis jam 11 lho. Ki aku munggah ke jam 09 lho wis sak 2 jam. Ya. Kok sekedap malih lho kowe kuwi wani nambahi apa ora? Nek mek protes ora nambahi. Nek wani nambahi mau ya. Lho, napa muni keye meneh? Ku mesti bojone iki mesti iki. Belani sing wedok. Bo dikesimpulane mergo niki kula matur iki mergo niki sing enek jamaah yasin iki. Mergo yasinane terus Pak Bu nggih. Kirim doa dateng wong-wong sing pun sedo diterusne nggih. Dadi wong iki lek wis mati siji butuh tinggalan, nomor 2 butuh amal apik, sing nomor 3 butuh didonga. Lah awake dhewe duwe ibadah sunnah sing itu ritual untuk mendoakan orang yang sudah meninggal jenenge tahlil, jenenge yasin. Iki jane kudune ngomongne mulutan. Lek ngomongne mulutan ngomongne akhlake Kanjeng Nabi. Iki lek tak critakne njak cukup 2 jam. Kaya apa sabare pih ke apik. Tapi kok wis bengi. Jane maniman iki ke apik. Piye diterusne? Lah wis bengi kok. Ki apik sing arep tak omongne timbang sing mau. Oh apik sing arep tak omongne tapi wis bengi kok. Apa ngene ae mumpung Pak Haji Mahmud, Pak Lurah Rawuh apa tahun ngarep ngundang neh ngene ya. Apik ngomongne mulutan. Eman-eman jane tapi kok wis bengi. Ge apik. Piye diterusne? Wis bengi kok terus. Ge apik sing arep tak omongne timbang mau. Lah tapi wis bengi. Piye diterusne? Wis bengi iki lho. Jane apik sing arep tak omongne. Jadi sepakat nggih tahun ngarep ngundang neh ya. Apik nek ngomongne mulutan iki. Tapi wis bengi kok. Iki cara gak ditulis yasinan aku kok tertarik menerang yasinan ini hubungane karo wong mati. Jane lek ngomongne mulutan jan apik lho jan. Tapi kok ya wis bengi lho. Gek ora cukup 2 jam lho nek ngomongne mulutan iki. Gak cukup yo lek mek sak jam. Ngono. Lah dicuplek-cuplek rumah samu sego piye culik-culik. Wah mugi-mugi barokah pengaosan sing rawuh diparingi panjang umur barokah. Paringi sehat jasmani rohani. Ditepihaken saking pandemi. Menawi wonten ingkang sakit barokah pengaosan ninggal saras. Sing rawuh kagungan rezeki jembar halal. Rezeki kathah ingkang barokah. Muga-muga anake awake dhewe saleh-salihah. Muga-muga sing rawuh enggal saged tindak Mekah Madinah. Muga-muga sing rawuh lamun sedo pinaringan husnal khatimah. Bi barakatil Fatihah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Khususan khosoh panitia, Pak Lurah, tokoh-tokoh menawi wonten atur kirang saibu ngapunten ingkang kathah nggih. Sepakat ya tahun ngarep undang neh ya. Eman-eman, apik eman-eman. Lha lek rataken era kok undang neh. Pun cekap semanten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.